Oh ya.
Sayangnya nggak sepatu podo. Sing siji ora wani.
siap. Monggo Ojo dipukul, dilanjut Mas. lagi. Sakit. Hey!
tembok dhewe kok kesel dhewe. Aduh. Abi. Gawe tembok dhewe kesel dhewe, Mas. Hoi. Atnan. Sopo sih? Atnan. Piye kuwi? Sembuh. Iki lho, Man, bocah eman. Bocah eman. Iki lho, Man. Yo dibantu, Mas. Yo monggo keamanan Panjanom Buar. Mana ini Panjanom Buar?
Ayo Jengju. Jengju. Hey,
Kaya kuku langsa Waktu terbatas sama Sil. Mumet ya si Rai. Alah dene lek do kemempengan.
kata dosaku. Katur dumateng Mas Supri. Katuran tindak kalangan monggo Mas Supri. Mas Supri. Sukses dengan Bapak Malik.